2 meter Mas dawane. Apa kuwi? Kitchen set komplit Mas. Enek tempat magicome, rak kompore muat 2 tungku, enek wastafel engko tak gratis iklan sang pembuahan karo penyaringane. Ya toh? Ngisore komplit Mas. Apa iki ngisore sini? Ngisore komplit enek rak piring, rak gelas, ya toh? Engko handle pintune iki tak pasang nek arep dikirim. Lho, sekene ya komplit Mas. Dinaro engko baskom ya kena, prabot lainnya ya kena guys sap. Oh, ya iya, toh? iya. Nah, iki kok sedhuwure Mas, dhuwure nggih naruh bumbu-bumbune kayak ngene iki. Lho, Oh, iya, toh? cocok, Kena nggih cocok. bumbu kena, iki nggih lauk pauk ya kena, apa neh engko nggih apa neh ya? Nggih mie ya kena. Oh, Yang iya. godhog mie bengi-bengi ya toh. Iya. Cakep Mas kene ya ngene iki. Lho, ya. Oh iya nggon bumbune ya. Panjangnya 2 meter, dhuwure 180. Regane piro? Regane murah Mas. Piro? 200 tambah 3 juta. Oh, 3.200.000. Oh iya, ngono Mas Teh. Oh, 3 juta alah. 200 kok wis gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah. Bayare? Bayar ya COD setelah barang sampai cek sik lagi bayar Mas. Barangnya gede kayak ngene, murah ya toh. COD gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, daerah istimewa Jakarta dan Madura sampai akhir zaman. Oh, Bob. Lah Iya. nak pesen piye? Pesennya nang bio profil Mas, nomor BA nang bio, wis ngono ae Mas yo. Lho barang gede kayak dadi CO, matur sebar nuwun.